ing janjine sira kabeh. Wa qulna lan ngucap sapa ingsun Allah, ngucap la tasfiquna dima'akum. Di antara isine perjanjian la tasfiquna, ora ngalirno sapa sira kabeh. Dima'akum ing pira-pira gedhe sira kabeh, aituri guna tegese ora ngalirno sapa sira kabeh ing gedhe. Maksudnya itu sampai mateni. Dipadoni ba'dikum kelawan mateni ini sebagian sira kabeh, mateni ba'dum ing sebagian kang liya. Jadi saling membantai, saling membunuh antara satu dengan yang lainnya. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, wala tukhrijuna lan ora ngusir sapa sira kabeh. Wala tukhrijuna lan ora ngusir sapa sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh. Min diyarikum saking omah-omahe sira kabeh. Aila yukhriju tegese ora ngetokake, ora ngusir sapa ba'dukum sebagian sira kabeh ba'dan ing sebagian kang liya. Min darihi saking omahe ba'dan. Min darihi saking omahe ba'dan. Summa aqrartum. Sakwise ta'ala perjanjian, sakwise tak wae perjanjian, summa aqrartum nuli ngakoni sapa sira kabeh. Maksudnya ngakoni ay qabil tum tegese nampa sira kabeh dalikal misaqo ing mengkono-mengkono perjanjian. Wa antum tasyhaduna, wa antum hale utawi sira kabeh tasyhaduna iku padha nyekseni kabeh. Wa antum hale utawi sira kabeh tasyhaduna iku padha nyekseni sapa sira kabeh, nyekseni ala anfusikum melarati ing atase awak dhewe sira kabeh. Summa antum nuli keri-keri utawi sira kabeh ya haula'i he wong-wong Bani Israil. Taktulu na iku padha mateni sapa sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh biqat liwat dikumbakno. Kelawan matenine sebagian sira kabeh bakdon ing sebagian kang liya. Wa tukhriju nalan padha ngusir sapa sira kabeh fariqan ing sak kelompok sak golongan mingkum saking sira kabeh min diyarihim saking pira-pira omah-omahe fariqan minkum. Tadhaharu alaihim bil itsmi wal udwan. Tadhaharu saling membantu sapa sira kabeh. Lafat tadhaharu fihi idghamut ta'i utawi idghamut ta'. Dadi asline tatadhaharu ta'ilur. Ta'ilur. Fil asli yang dalam asline fi dhoi yang dalam dok tak sing kedua idghamna ning ngene dok. Wa fi qira'atin lan ing dalam siji qira'ah bi tahfifi kelawan den entengno. Maksudnya di entengno ora diidghamno. Ala hadfiha ing atase buang tak. Maknane tadhaharu tata'awaruna tegese saling bantu sapa sira kabeh alaihim ing atase Bani Israil utawa haula bil ismi kelawan dosa. Maksudnya dosa ay bil maksiati tegese kelawan nglakoni maksiat wal udwani lan nganimoya ay dzulmi tegese nglakoni kedzaliman. Wa iyyatukum usara. Wa iyyatu lan lamun nekani kum ing sira kabeh sapa usara pira-pira tawanan perang. Wa fi qira'atin lan iku ing dalam siji qira'ah siji bacaan asra ora usara. Tafdu utawa tufadu mongko nebus sapa sira kabeh hum ing usara. Wa fi qira'atin lan ing dalam siji qira'ah tufaduhum nebus sapa sira kabeh hum ing usara. Tumpidu tegese nyelametake sapa sira kabeh hum ing usara minal asri saking gentawan. Oleh nyelametno bil mali kelawan bondo. Dadi ya dibayar dengan duit. Au ghairi utawa liyane mal.
au ghairihi utawa liyane mal utawa liyane bondo. Wa huwa utawi tufaduhum iku mimma satengah saking perkara uhida kang den kawruhi kula koma ilaihi marang Bani Israil. Wa huwa utawi kelakuan aisakna wa isaknu tegese kelakuan muharramun iku den haramake alaikum ing atase sira kabeh apa ikhrajuhum musir fariqan minkum. Muttasilun lafat wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum iku muttasilun iku sambung biqauli kelawan dawuh Allah rupane dawuh wa tukhrijuna wal jumlah utai jumlah bainahuma ing dalem antarane wa tukhrijuna kalian wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum iktiradun iku jumlah kang ngangai. Dadi kata-kata ya tadhaharuna alaihim bil ismi wal udwan wa iyyatul usaratuha turun ke daerah jumlah mutaridah jumlah yang ngangai di antara dua jumlah yang masih berkaitan. Jadi watuh rejuna kalian dawuh wa huwa muharramun alaikum ikhrajum itu masih ada kesinambungan, tapi diseling-selingi dengan kata-kata tadhaharuna alaihim bil ismi wal udwan wa iyyatukum usara tufadun. Ai kama harama tegese kaya oleh ngaromake sinten Allah tarkal fidai ing ninggalake nebus. Wa kana lan ana sapa Quraidah tu sapa Bani Quraidah khalafu iku padha cara dia saling janji-janjian cara saiki gampang ya koalisi. Sapa Quraidah al-Ausa ing Aus kabilah Aus. Wan nadhiru lan ana sapa Bani Nadir al-Khazraj iku koalisi ing Bani Khazraj. Fakana mongko ana sapa kullu fariqin saben-saben golongan iku yuqatilu merangi sapa kullu fariqin ma'a khulafaihi ing dalem sertane pira-pira kancane utawa kanca-kanca koalisine kullu fariqin wa yuharribu lan padha ngrubuhna sapa kullu fariqin diarahum ing pira-pira omahe omahe Bani Israil sing dadi musuhe. Wa yukhriju lan padha musir kono sapa kullu fariqin hum ing Bani Israil fa idza usir mongko ing dalem nalikane den tawan kono sapa Bani Israil fadu mongko padha nebus kono sapa kullu fariqin hum ing Bani Israil. Wa kanu lan ana kono sapa kullu fariqin idza su'ilu ing dalem nalikane den takoni kono sapa kullu fariqin lima krono apa tuqatilu namatani sapa merangi sapa sira kabeh hum ing Bani Israil wa tafduna lan padha nebusi sapa sira kabeh hum ing Bani Israil qalu mongko padha ngucap sapa kullu fariqin ngucap umirna bil fida. Umirna dan perintah sapa kita bil fida ya kelawan nebus tawanan. Fa yuqalu mongko den ucapake falima mongko krana apa tuqatilu merangi sapa sira kabeh ing Bani Israil. Fa yaqulu mongko padha ngucap kula sapa kullu fariqin ngucape hayaan an tastadilla khulafauna hayaan krana ara isin an tastadilla saking yen to dadi ina sapa khulafauna pira-pira kanca koalisi kita. Pun iki rada ruwet pancen bahas Yahudi wis kudu mikir. Nek syukur yo gampang, sabar yo gampang, wong pancen ra patek mikir. Iki kaitane kalian ilmiah ya. Kita terangkan dhisik sadurunge bahas wa in akhadna mitsaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum tsumma aqrartum wa antum tasyhadun. Jadi karena nanti ada pembahasan tentang orang-orang Yahudi di zaman Rasulullah SAW itu nanti antara satu dengan yang lainnya saling tukaran. Jadi koyo model cara saiki partai-partai nah. Terus saiki partai-partai nah. Kalau dulu istilahnya masih suku, masih suku. Mulai tadi saya
sedikit memaknai bahasa yang sekarang yaitu tentang koalisi. Ini koneksi kami nyalon monggo. Karena nanti dari koalisi itu ada beberapa aturan. Jadi kalau zaman dulu itu tidak antar partai, tapi melainkan antar suku, antar suku. Lah barokah koalisi itu nanti biasanya kalau dari pihak si A kok ternyata tersakiti, maka teman-teman yang berkoalisi nanti harus membela si A. Memang seperti itu diantara aturannya. Jadi nih zamannya Kanjeng Nabi tadi ada istilah Quraidah, ada istilah Aus, ada istilah Nadir, ada istilah Khazraj. Ini semuanya adalah orang-orang Yahudi, orang-orang Yahudi. Jadi ada suku Bani Quraidah, yang kedua suku Nadir, ketiga Aus, yang keempat adalah Khazraj. Ini nanti akan menjadi gambaran besar untuk peradaban dunia, kaitannya persaudaraan dan yang lainnya. Yang dua, yakni yang Bani Quraidah dan yang Bani Nadir, itu pada akhirnya nanti diusir oleh Rasulullah SAW. Jadi yang Bani Quraidah dan yang Bani Nadir itu nanti diusir Rasulullah. Kemudian yang Aus dan Khazraj itu memang dari awal mereka itu dulur. Jadi ini cara gampangnya kalau diteliti dari nenek moyangnya, Aus dan Khazraj itu kakak adik, tapi tukaran terus. Tukaran itu pada akhirnya sampai berkelanjutan tekan putu-putu nih. Mulanya bolak-balik antara Aus dan Khazraj itu konflik. Tapi barokah didekati oleh Rasulullah, akhirnya antara Aus dengan Khazraj itu jadi apian. Jadi nek cara bahasane Quran adalah mu'allaf, wong sing dipadukan, wong sing ning kono atine diluluno. Yang awal mulanya beberapa tahun seringkali terjadi konflik, barokah didekati oleh Rasulullah akhirnya jadi akur. Jadi sing loro diusir saka Madinah, yang dua akhirnya jadi akur. Barokah jadi akur, akhirnya banyak yang masuk Islam membela Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi itu saya awali seperti itu dulu. Jadi nanti umpama sampai nyambung tekan kono, kira bingung. Apa Quraidah, apa Nadir, apa Aus, apa Khazraj. Jadi ini adalah suku-suku komunitas orang Yahudi yang berada di Madinah. Karena berulang kali saya sampaikan, Madinah itu adalah kota yang di situ tamadun. Tamadun itu peradabannya sudah maju. Kemudian agamanya itu ya majmuk seperti Indonesia. Sampai nyamang Indonesia orang Islam, orang Kristen, lah itulah gambaran Madinah seperti itu. Makanya ketika Rasulullah pertama kali hijrah di Madinah, wong Islam ya wis ono. Wong Nasrani ya ono, wong Yahudi ya ono, wong Majusi itu ya ono. Dan ada lagi Al-Wasani. Al-Wasani ini adalah orang-orang yang menyembah berhala. Jadi sampai nyawang Indonesia saiki itulah gambaran Madinah zaman dulu. Tapi bukan berarti kemudian ketika Kanjeng Nabi tekan Madinah langsung wong Yahudi diperangi, wong Nasrani diperangi, betul. Lah, untuk ayat wa in akhadna mitsaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum, ini adalah ayat yang memang awal mulanya perjanjian ini antara Allah Subhanahu wa taala dengan Bani Israel zamane Nabi Musa. Tapi ternyata aturan ini berkelanjutan sampai eranya Nabi Muhammad SAW. Di antara perjanjian itu adalah la tasfikuna dima'akum. Kalian semua jangan sampai mengalirkan darah-darah kalian semua. Artinya apa? Antara satu dengan yang lainnya jangan saling membantai. Antara satu dengan yang lainnya jangan saling membunuh. Itu yang dimaksud la tasfikuna dima'akum. Kemudian redaksi dalam Al-Quran, kenapa Quran itu mengatakan la tasfikuna dima'akum, jangan mengalirkan darah kalian semua. Karena hakikatnya wong kok mateni podo Islami, utawa wong mateni podo mukmine, wong mateni dulu iku hakikate mateni awake piyambak. Nggih, mulane gone Al-Qur'an disebutno redaksinya adalah la tasfikuna dima'akum. Jadi orang oleh materi. Pancen zaman mesti kaya ngono. Zaman itu kalau kita amati,
dulu ada dua kubu yang memang sangat konflik berkelanjutan. Bahkan Bani Israel itu senantiasa menjadi seorang budak ratusan tahun. Yaitu satu komunitas Kipti. Komunitas Kipti itu adalah komunitas Fir'aun. Fir'aun itu Kipti. Jadi Mesir itu aslinya orangnya adalah orang Kipti. Kanjeng Nabi nggadhahi garwa Sayyidah Maria al-Qibtiyah. Kemudian melahirkan Sayyid Ibrahim. Itu orang Mesir. Orang asli Mesir itu nek nom ayu-ayu. Tapi nek wis tuwek-tuwek biasane mlaku ora kuat. Dia prok lemu. Nek nom apa? Ayo, monggo dari jenengan ngersake ya merono lagi. Jadi kalau itu kaum Kipti. Kemudian komunitas yang kedua, komunitasnya Nabi Musa itu adalah suku Bani Israel. Nah, dalam catatan sejarah, ketika Fir'aun itu menguasai, itu ternyata umat Bani Israel itu menjadi budaknya kaum Kipti. Jadi kon gawe piramida dan seterusnya itu adalah umat apa? Bani Israel di bawah naungan komunitas Kipti. Pangeran ngersakno ternyata akhirnya kerajaan Fir'aun digulingkan oleh Nabi Musa alaihissalam dan ternyata Bani Israel jadi wong-wong sing merdeka. Lah ketika sudah menjadi merdeka, ternyata dampaknya antara satu dengan yang lainnya saling tukaran. Jadi pas berjuang melawan Kipti bareng-bareng, tapi pada saat mereka sudah merdeka malah tukaran antara satu dengan yang lainnya. Biasa nih, jadi wajar gitu. Jadi saya kira kono tukaran kayak gini, wajar gitu, wajar gitu. Padahal segawane urip kayak ngono. Jadi pas berjuang bareng-bareng, akur ngopi yo bareng, rokokan yo bareng wis padha dadi wonge tukaran. Wajar gitu, wajar. Karena memang nas dalam Quran ya seperti itu. Lah ini memang berangkat dari awal, yaitu ceritanya Qabil Habil. Pertama kali ada pembunuhan itu adalah Qabil mateni Habil. Mulai dari Al-Quran, min ajli dzalik katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatalan nasa jami'a. Kalau dalam redaksi Al-Quran sampean mateni wong siji padahal orang tersebut tidak melakukan kriminal, maka itu seolah-olah sampean mateni seluruh umat manusia. Kenapa? Itu saking berharganya nyawanya orang yang sampean bunuh. Mulai sampean ojo mateni wong, ojo mateni wong. Kemudian ada memang dalam aturan-aturan syariat iku ana wong sing halal dipateni. Ana wong sing halal apa? Dipateni. Ning gone hadis yang diriwayatkan oleh Imam Nawawi, ning gone Arba'in Nawawi niku wonten la yahillu damu mri'in muslimin illa bi salasin. Ana getahe wong muslim kuwi ora halal kejaba lewat 3 perkara. 1 as-sayyibu zani. Wong sing wis duweni bojo kok zina. Umpama ana wong si A duweni bojo isih, ternyata piyambake zina. Iku dalam aturan Islam dipateni hukumannya. Karena statusnya adalah nek cara fikih itu adalah zani muhsan. Jadi zani wong sing zina iku ana kalane ghairu muhsan, ana kalane muhsan. Ghairu muhsan iku wong sing ora duwe bojo. Ora Joko ternyata zina iku ghairu muhsan. Nek ghairu muhsan, nggih, iku hukumannya dicambuk 100 kali. Kemudian diasingkan. Nggih, semisal wong pucangan ya diasingno ning ndi ning parengan ta ning ndi kira-kira ya. Pokoke diasingkan, nggih. Setelah dicambuk apa? 100 kali. Tapi kalau sudah memiliki istri utawa wedok wis duweni apa? Suami melakukan sebuah perzinahan, maka hukumannya adalah mati. Dengan cara dilempari pakai batu, batune ojo gede nemen-nemen, ya ojo cilik nemen-nemen. Soalnya nek kecilin nemen-nemen kok matine suwe. Mesakno. Nek kegeden tidak ada unsur jerahnya. Mulane sing sedengan. Tapi bukan berarti kemudian orang yang meninggal dalam kondisi dibunuh gara-gara dia melakukan zina kemudian pasti negatif. Tidak ada jaminan seperti itu. Soalnya zamannya Rasulullah niku wonten ana wong wedok melakukan zina.
Bareng nglakoni zina, laporan ning Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula zina. Ditakoki kalian Kanjeng Nabi, meteng mboten? Meteng. Ya wis. Lahirno anakmu dhisik. Sampai dilahirno. Setelah dilahirkan, kemudian soal lagi kepada Rasulullah. Tolong Rasulullah, saya hukum karena saya dulu pernah melakukan zina. Anakmu umur 2 tahun tak durung? Dereng. Ya wis susoni sampai 2 tahun. Setelah 2 tahun menghadap Kanjeng Nabi baru dihukum. Nggih, baru dihukum. Ketika dihukum, wong wedok iku kelaran. Nggih, kelaranan. Terus ono sahabat-sahabat yang menyaksikan sanksi tersebut komentar elek. Wong wedok kok elek kaya ngono. Ternyata sing teelingno Kanjeng Nabi sahabat sing komentari. Ora kok wong wedok mboten. Sing teelingno Kanjeng Nabi sing komentari. Sampeyan aja komentar kaya ngono. Soale tobaté wong wedok iki tek banding tobaté penduduk Madinah iku luwih gedhe tobaté wong wedok iki. Tapi yang namanya hukuman ya tetap harus apa? Dijalankan. Jadi yang pertama ono wong halal darain, ya Islam, ya mukmin. Mungkin tergolong at-taibin wong sing tobat. Lah wong sing tobat itu cara hadis at-taib minadzambi kaman la dzambala. Wong sing tobat saka dosa iku koyok-koyok wis ora duweni apa? Dosa. Tapi karena hukuman ya harus dilaksanakan. Jadi buah lagi sampai mati. Yang kedua adalah wan nafsu bin nafsi. Nek ono wong mateni wong. Si A mateni si B, maka si A ya harus apa? Dihukum. Dalam istilah fikih kita kemudian diistilahkan kisos. Nggih, diistilahkan apa? Kisos, nggih. Dadi ono si A mateni si B, maka si A ya harus apa? Dibunuh. Tapi ada beberapa syarat yang memang harus dipenuhi. Di antarane agamane padha. Nek ono wong Islam mateni wong kafir, sing mateni ora oleh dipateni. Karena kualitas agamanya jauh, nggak seimbang, okay? Antara Islam dengan yang selain apa? Islam. Okay? Tapi nek ono wong Islam, mateni wong Islam, meskipun sing mateni ku kiai, sing dipateni penjahat. Tapi kalau statusnya agamanya sama-sama apa? Islam, kiai tetap apa? Disanksi. Jadi wan nafsu bin nafsi. Sing ketiga, wong sing halal darah iku watariqul lidinihi mufariqun lil jamaah. Wong sing ninggalno agamane iku wong murtad. Lah wong murtad iku ora kok langsung ujuk-ujuk ana wong murtad asline Islam murtad terus sampean pecel dase ora. Ada paduannya. Ya ada paduannya. Jadi nek ana wong murtad itu kemudian ada nek cara gampang ini petugas pemerintahan iku nanti ngerayu piye carane bali Islam. Nggih, ngerayu piye carane bali apa? Bali Islam. Ya, nek cara istilah ning gone kita adalah istitabah, dijalui tobat. Dijalui tobat kuwi kemudian ana sing ngandakno kudu ditunggu sampai 3 hari. Kira-kira bali napa? Mboten. Lah ketika nanti tidak kembali, maka orang tersebut itu boleh untuk apa? Dibunuh. Tapi yang jelas yang membunuh itu bukan rakyat biasa, yang membunuh tetap aparat pemerintahan. Ora kok kita langsung oleh mecel mboten. Nisbate umpama kita mateni, kita ora dosa. Nggih kita apa? Ora dosa. Tapi umpama pemerintah kok ternyata ngukum kita, ya oleh-oleh wae. Karena itu adalah wewenang apa? Pemerintah, nggih. Jadi kaitane kalian mateni nggih, wan nafsu bin nafsi, ana wong mateni wong ku ya oleh apa? Dipateni nggih. Dadi niki la tasfiquna dima'akum. Terus malih aturane utawa perjanjiane wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Aja sampai ngusir. Ya, jadi diusahakan antara satu orang dengan orang yang lain, satu keluarga dengan orang keluarga yang lain itu rukun, ya, rukun. Apalagi kita sebagai umat Kanjeng Nabi itu kalau membahasakan adalah al muslim lil muslim kal bunyani wahid yashuddu ba'dhum ba'dha. Wong muslim satu dengan orang muslim yang lain itu antara satu dengan yang lainnya itu saling menguatkan, ya, saling menguatkan. Artinya gini loh, mungkin kita punya peran berjasa dalam perkembangan Islam. Mungkin kita punya jasa atau punya peran dalam perkembangan Islam. Tapi bukan berarti kemudian kita yang paling utama. Karena gini, Rasulullah itu memberikan gambaran lewat para sahabat itu macam-macam. Lewat para sahabat itu macam-macam. Dan gambaran-gambaran itu telah dipastikan benarnya. Contoh kayak gini,
ketika kita melihat sosok Abu Bakar dari sisi pemerintahan, Rasulullah ketika meninggal itu orang yang sekelas Abu Bakar iso ganteni. Padahal kita paham betul di mana nek kon bandingno antara Rasulullah dengan Abu Bakar itu ya jelas jauh nih. Tapi ternyata Sayyidina Abu Bakar bisa menggantikan Rasulullah. Yang mana latar belakangnya Abu Bakar itu wong nangisan. Nggih, wong nangisan. Sayyidina Abu Bakar itu wong nangisan. Mulane Sayyidina Abu Bakar itu nek sifati Sayyidah Aisyah, iku Sayyidah Aisyah ngendikano Abu Bakrin rajulun asifun. Abu Bakar iku wong lanang tapi nangisan. Iku anake dhewe ngomentari bapake. Tapi gen fair banyak. Yaitu pada saat apa? Pada saat Kanjeng Nabi mau meninggal dalam kondisi gerah, ternyata Rasulullah itu menginstruksikan Abu Bakar sing ganteni beliau kon dadi imam. Lah ternyata instruksinya Rasulullah itu didengarkan oleh Sayyidah Aisyah. Karena Sayyidah Aisyah itu ngerti persis karakter bapaknya kaya napa. Beliau matur ning Kanjeng Nabi, "Inna Abu Bakrin rajulun asifun." Abu Bakar iku wong lanang sing nangisan. Padahal teng mriku wonten Sayyidina Umar. Sayyidina Umar mawon, ampun Abu Bakar. Cara gampangane Sayyidatuna Aisyah iku ngelobi Kanjeng Nabi piye carane Abu Bakar ora ganteni. Kuwatire Sayyidah Aisyah engko maca ayat Quran ora iso nerusno malah tangisan. Lah salat kok malah tangisan kan ngono. Itu yang dikhawatirkan oleh Sayyidah Aisyah gitu. Tapi Rasulullah tetap menyuruh Sayyidina Abu Bakar kudu dadi imam. Lah barokah seperti itu, ternyata orang yang dari latar belakang nangisan ya, ternyata bisa menggantikan Rasulullah. Itu gambaran yang pertama. Jadi wonge kalem tapi iso ganteni Rasulullah dalam urusan pemerintahan. Kemudian setelah Sayyidina Abu Bakar kapundhut, tek ganteni Sayyidina Umar. Kerenge luar biasa. Sampai ning gone Al-Qur'an disebutno Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Oke. Muhammad iku Rasulullah, orang-orang yang bersama dengan Rasulullah. Mereka itu keras kepada orang kafir. Kita kenal betul Sayyidina Umar betapa kerasnya. Ya. Tapi ya seperti itu, ternyata bisa menggantikan Rasulullah. Kemudian setelah Sayyidina Umar hadir Sayyidina Utsman. Ya. Wong nek cara gampangane istilah kita nggih. Mungkin nek cara wong Jawa, Sayyidina Utsman itu pemalu. Nggih. Banget pemalune. Sampai malaikat mawon itu izin karo Sayyidina Utsman. Kenapa? Karena Sayyidina Utsman isinan. Sowan ning gone Kanjeng Nabi kok dalam kondisi ora siap, mboten saya sowan. Jadi cara gampangane ngomong ngene iki. Sampeyan arep moro aku ngomong anakku. Ya ora sedo. Iku Sayyidina Utsman. Mulane bolak-balik Kanjeng Nabi kuwi nek Sayyidina Utsman kok arep mertamu, iku mesti Kanjeng Nabi posisine wong sing posisine siap nampa tamu. Karena sekali Rasulullah tidak siap menerima tamu, Sayyidina Utsman mending kundur. Iku Sayyidina Utsman dadi wong isinan. Tapi jabat pemerintahan iku kuat 12 tahun nggih. Dadi Amirul Mukminin kuat 12 tahun. Sayyidina Umar itu 10 tahun. Sayyidina Utsman kuwi 12 tahun. Setelah itu kemudian digantikan oleh Sayyidina Ali. Nah, Sayyidina Ali pancen basicnya wong ahli debat. Bola-balik debat. Wong Yahudi kelepek-kelepek lawan Sayyidina Ali. Bahkan saking tegase, saking adile Sayyidina Ali, itu berulang kali banyak orang-orang Yahudi yang masuk Islam. Di antara ceritanya Sayyidina Ali ngelawan orang-orang Yahudi. Ono wong Yahudi ku tahu nyileh bajune Sayyidina Ali. Tapi pancen tipikale wong Yahudi itu pengkhianat, nggih, pengkhianat. Kemudian orang Yahudi itu mengklaim bahwa baju tersebut adalah miliknya. Boten meminjam Sayyidina Ali. Akhirnya Sayyidina Ali ora terima. Sayyidina Ali ora terima, dilaporkan oleh seorang hakim. Hakim pada saat itu namanya Jurej. Hakim pada saat itu namanya Jurej.
Lah wong Yahudi kok pinter. Dia itu sudah yakin meskipun dilaporno ning gone hakim tetap nanti dia yang akan menang. Karena tidak ada saksi, karena tidak ada saksi yang menunjukkan bahwa baju itu awal mulanya miliknya Sayyidina Ali. Akhirnya dilaporno ning gone hakim namanya Jurat, moro ning gone Jurat. Sayyidina Ali itu mriku. Kemudian orang Yahudi gini apa? Gini Jurat. Dakwah-dakwahan, dakwah-dakwahan. Kemudian orang Yahudi itu meminta kepada Sayyidina Ali, kalau memang benar baju ini miliknya sampean, hadirkan saksi. Lah dalam Islam itu saksi minimal loro. Kudu lanang karo. Lah sing ngerti kejadian Sayyidina Ali nyilehno baju ning gone wong Yahudi, iku Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Cuma isa cilik, durung balik. Bocah cilik dadi saksi kan gak sah. Lah bocah cilik dadi saksi, saksi nikah, saksi apa tetep apa? Mboten sah. Tapi karena Sayyidina Ali gadahe saksi ya Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, ya dihadirno. Niki saksi kula, padahal apa? Isa cilik. Lah wong Yahudi pinter. Ditolak persaksiane isa cilik apa? Dadi saksi. Sampai Sayyidina Ali nganggo dalil sing pol-pole dalil. Ya iku apa? Lah iya, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain kok ora iso sampean tampa persaksiane. Padahal Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain itu sayyidul sababi ahli jannah fil jannah. Dua pimpinan pemuda-pemuda surga itu Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Iku sing ngenas sing dawuhna Kanjeng Nabi. Berarti cara seksi kan apa? Bener-bener mantap. Tapi gara-gara isa cilik kan mungkin apa? Diterima. Akhirnya Sayyidina Ali ngalah. Ya, memang aturan Islam seperti itu. Gelem ra gelem banyak ra terima. Meskipun calon apa? Pimpinan penduduk surga, tapi karena masih kecil tetap betul diterima. Akhirnya Jurat memutuskan baju itu miliknya orang Yahudi. Ya. Jadi Sayyidina Ali yang mengakui kekalahannya. Dalam urusan persidangan apa? Mengakui kekalahannya. Tapi justru dengan beliau mengakui kekalahannya dalam urusan sidang, wong Yahudi malah simpati dengan Sayyidina Ali, simpati dengan Islam. Sampai orang Yahudi itu mengatakan dunia itu akan tentram-tentram saja kalau orang-orang Islam itu masih banyak yang seperti Sayyidina Ali. Nek ngakoni kalah ya kalah lho. Akhirnya piyambake malah mlebet Islam. Jadi persidangan sak menusu ini, iku ujung-ujungnya beliau ya apa? Masuk Islam. Tapi Sayyidina Ali ya wong legowo, baju sing awal mulane tik sileh, ape tik balekno ning gone Sayyidina Ali. Sayyidina Ali mboten kersa nampa. Wis kagem jenengan mawon. Iku padha legowo nek enak ning ngene iki yo. Cuma kita ke sembuh ora pate benar. Wa idza akhadna mitsaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tasyhadun. Thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum. Tadi orang-orang Yahudi, orang-orang Bani Israel itu membantai orang Bani Israel sendiri. Sampai dalam sebagian ayat Al-Qur'an disebutkan adalah yang jadi korban pembantaian itu adalah para nabi. Fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Sebagian dari nabi itu mereka katakan dusta, sebagian dari nabi itu malah dibantai. Di antara korban nabi yang dibantai oleh orang Yahudi, oleh Bani Israel itu adalah Nabi Yahya, Nabi Zakaria. Jadi Nabi Yahya, Nabi Zakaria itu kapundhute tragis. Kapundhute tragis. Nabi Zakaria sampai digeraji. Nabi Yahya dipenggal kepalanya. Ekstrim. Matinya sampai kan poina, mapan ning ngene apa? Ambil terus klerak-klerak nek talqin la ilaha illallah. Allah baru ki mati senak iki. Lah umpama kaya Nabi Yahya penggal kepala aja, Nabi Zakaria kok geraji. Oh, sahabatmu ra kaprah bareng yo. Tsumma antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqam minkum min diyarihim tadhaharuna 'alaihim bil ismi wal udwan. Iki kaitane kalian zaman Kanjeng Nabi. Nggih. Dadi kaitane kalian zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana Bani Nadir, ana Bani Quraidah. Iki dulu. Nggih, saya ulangi lagi, ana Bani Nadir, ana Bani Quraidah, iku dulu. Tapi konflik. Nggih.
Jadi Bani Nadir ikut tukaran karo Bani Quraidah ya tukaran kalian Bani Nadir. Ada yang kedua Aus dan Khazraj. Itu yang pada dulur tapi ya tukaran terus. Sampai puluhan kali terjadi peperangan antara Aus dan Khazraj. Jadi ada Aus dan Khazraj, ada Bani Nadir, ada Bani Quraidah. Kemudian cerita 4 suku di Bani Israel atau istilahnya kalau zaman Kanjeng Nabi sudah istilahnya Yahudi. Itu berawal dari Bani Nadir. Jadi Bani Nadir itu ketika Kanjeng Nabi pertama kali hadir ning gone Madinah, itu kemudian orang-orang Yahudi itu semuanya dirangkul oleh Rasulullah. Artinya dirangkul antara orang mukmin dengan orang Yahudi itu saling memberikan keamanan. Ketika orang mukmin disakiti, maka orang Yahudi harus siap membantu. Orang Yahudi kok yang disakiti oleh musuh, orang mukmin ya harus siap membantu. Memang berawalnya seperti itu. Kemudian pada saat Kanjeng Nabi memberikan beberapa persyaratan, beberapa perjanjian kepada Bani Nadir dan disetujui oleh Bani Nadir, kemudian mereka itu hati ini kerenteknya wis khianat sampai melakukan sebuah musyawarah sopo sing siap mateni Muhammad. Itu setelah ada beberapa perjanjian yang disepakati oleh komunitas mukminin dan komunitas Yahudi Bani Nadir. Tapi setelah itu komunitas Bani Nadir ini melakukan musyawarah. Lah di antara isi musyawarah itu sapa sing wani mateni Muhammad. Supaya apa? Supaya kita itu bebas dari cengkramannya Muhammad. Supaya kita bebas dari cengkramannya Muhammad. Akhirnya ada seorang lelaki menek ning gone tembok, nek cara saiki istilahnya tembok. Nggawa watu sing gedhe tujuane ape ngebreki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ternyata kedisian pangeran. Dadi sadurunge watu iki ceblokno nibane Kanjeng Nabi, ternyata Kanjeng Nabi mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala kondang mire saka tempat kuwi. Akhirnya Kanjeng Nabi miring. Padahal Kanjeng Nabi kuwi lungguh ning kono pinaran teng mriku sareng-sareng kalian sahabat. Sampai sahabat itu kaget. Jenengan wonten napa kok langsung melayu? Karena gak normal Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku nek arep undur, mbok arep pindah tempat, iku mesti pamitan. Tapi ku mboten pamitan langsung ngoten mawon. Karena dalam kondisi genting orang mungkin Kanjeng Nabi pamitan piye? Sedo mati kok. Sampai sahabat-sahabat itu kaget. Akhirnya wong Yahudi ku ora sedo nyeblokno watu ning gone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah itulah pertama kali ada perjanjian antara Rasulullah dengan orang Yahudi yang dikhianati oleh orang Yahudi. Lah goro-goro seperti itu, akhirnya orang Yahudi Bani Nadir itu diusir Rasulullah saka Mekah. Sampai Rasulullah ngendikani, "Wis sampean nggawa apa wae sing sampean karepno, tumpakno kendaraanmu sak kendaraan tok. Sak liyane tinggal." Saking tegasnya Kanjeng Nabi. Jadi kendaraan unta wis sampean nggawa sak karepmu sing sampean duweni. Pokoknya sak kendaraan itu sampean mati. Sak liyane kuwi tinggal kabeh. Akhirnya omah-omahe wong Yahudi Bani Nadir kuwi tek jur dhewe. Gara-gara pengen omah tek angkut. Tapi jenenge unta kapasitasé piro lagi. Dadi omah-omahe wong Yahudi ku pangeran nek pengen ngersakno wong Yahudi dadi ino, sing ngrusak omahe ora wong Islam, tapi tangan-tangane apa? Dewi. Ya mulane ning Al-Qur'an disebut yuhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mukminin fa'tabiru ya ulil absar. Mereka merusak rumah-rumahnya itu pakai tangannya sendiri. Lah ya umpama perjanjian itu dilaksanakan semestinya, ora mungkin Kanjeng Nabi ngusir wong Yahudi. Lah gara-gara mereka sudah mengingkari perjanjian, akhirnya mereka diusir oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu Bani Nadir. Saking inane. Bahkan ning gone Al-Qur'an disebutno walaula
kitabun nggih umpama ora ana catetane Allah Subhanahu wa taala bahwa Bani Nadir harus diusir, mereka pasti akan mati di Madinah. Saking ya seperti itu nggih. Saking nemene wong Yahudi. Wong tek wae perjanjian apik-apik kok malah napa? Diingkari. Itu Bani Nadir. Kemudian ada lagi peristiwa yang kedua yaitu dulure Bani Nadir yaitu Bani Quraidah. Cuma Bani Quraidah niki selang 1 tahun yang betul Pak nggih. Selang 1 apa? Selang 1 tahun. Tapi Bani Quraidah kuwi piyambake asline pengen anut Kanjeng Nabi. Pengen memenuhi perjanjian karo Kanjeng Nabi. Tapi goro-goro te uju-ujui Raisul Munafikin, pimpinane wong munafik yaitu Abdullah bin Ubay bin Salul. Akhirnya mereka menjadi pengkhianat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku Bani Quraidah. Nggih. Jadi Bani Quraidah kuwi asline nggih ada beberapa perjanjian antara Yahudi Bani Quraidah dengan Rasulullah. Di antaranya nggih, di antaranya isi perjanjian itu adalah ketika orang mukmin kok dijahati nggih, disakiti oleh musuh, maka orang Yahudi harus siap membantu. Begitu pula sebaliknya. Antara orang Yahudi dengan orang mukmin harus senantiasa saling membantu dalam kebaikan. Jangan sampai saling membantu dalam kemaksiatan. Jadi poin-poinnya itu semuanya sangat positif. Artinya yang menguntungkan Islam, yang menguntungkan orang Yahudi. Tapi ternyata orang Yahudi Bani Quraidah iku kena tek bodoni karo Abdullah bin Ubay bin Salul yaiku rupane Raisul Munafikin. Akhirnya mereka melakukan pengkhianatan terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah Rasulullah pada saat itu baru selesai perang. Yaiku selesai perang Khandaq namanya. Nggih. Yaiku perang di mana Rasulullah melawan beberapa kelompok orang yang memusuhi Rasulullah. Ono Yahudine, ono Nasronine, ono wong kafire bergabung jadi satu melawan Rasulullah. Jadi cara gampangnya Rasulullah itu pegel-pegele lah, nggih. Pegel-pegele berperang terus Kanjeng Nabi ajeng salat, tek temune kalian malaikat Jibril. Yahudi Bani Quraidah sekarang mengkhianati jenengan. Akhirnya Kanjeng Nabi ngutus para sahabat. Sampean kudu nekani ning gone apa? Bani Quraidah. Ning gone suku Bani Quraidah. Lah pesene Kanjeng Nabi adalah sampeyan kabeh aja nglakoni salat ngasar kejaba wis tekan Bani Quraidah. Nggih. La yusalliyanna ahadukumul asra illa fi Bani Quraidah. Nggih. Jadi kalian semua harus salat ngasar ning gone tempat suku Bani apa? Quraidah. Nggih. Tapi ternyata sahabat sing utus kalian Kanjeng Nabi ini jumlahnya banyak, durung tekan ning gone tempate Bani Quraidah, ternyata salat asar wis manjing. Sampai wis arep mlebu salat maghrib. Akhirnya sebagian sahabat ijtihad. Ono sing nglakoni salat ngasar. Karena gak mungkin Kanjeng Nabi memerintahkan kita, ya, memerintahkan apa? Kita untuk melaksanakan sholat di luar waktu. Engko nek aku kok sampai tekan Bani Quraidah baru melaksanakan sholat ngasar, maka saya melaksanakan sholat ngasar ning gone wektune sholat maghrib. Akhirnya piyambake melakukan sholat ngasar meskipun belum sampai ning gone Bani Quraidah. Yang sebagian lagi karena perintah Rasulullah la yusolliyanna ahadukumul asra illa fi Bani Quraidah, maka sebagian yang lain nglakoni salat ngasar ning gone tempatnya Bani Quraidah, tapi di luar waktu ini salat ngasar. Minangka ngestokno dawuhe Kanjeng Nabi. Ya mungkin Kanjeng Nabi kan ngene iki. Tek delok kira-kira tekan Bani Quraidah iku isa wektune salat ngasar. Padha sampean Google Map lho ya. Wah, aku tekan Moro Bringin tak Google Map itu kira-kira 15 menit. Tak parah dia luas 15 menit lho. Lah kok padha ngene kok lho. Wis gampang lah tasawurnya seperti itu gampang. Akhirnya dua kelompok sahabat ini bertemu dengan Rasulullah melaporkan kejadian yang ada. Ya. Akhirnya Kanjeng Nabi memutuskan podo beneri. Ya.
Iki barokah wong alim padha wong alim musuhan, ya padha apa benere. Sing keliru wong goblok karo wong goblok musuhan. Sing ayo mesti kelirune sipe ya mesti apa? Kelirune. Ternyata dalam hal ini padha-padha teh benerno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya kemudian setelah peristiwa itu Bani Quraidah diserang oleh Kanjeng Nabi dan para sahabat, akhirnya mereka juga terusir dari apa? Madinah. Lah sing bejo kuwi Yahudi Aus kalian Khazraj. Iku akhirnya dirukunno. Barokah dirukunno iku dadi kekuatan besar. Ya, jadi kekuatan besar orang Islam di Madinah itu karena dua suku ini, satu Aus, dua Khazraj. Mulane ngelek-ngelek wong Yahudi nemen-nemen ya pancen gak apik. Mbok piye-piye kebesaran Islam di Madinah dadi kuat tenanan iku barokah Aus kalian apa? Khazraj. Mulane sampai Kanjeng Nabi ning gone Madinah iku ana istilah undang-undang mu'akhah. Mu'akhah iku apa? Mu'akhah yaiku antara sahabat Ansor kalian sahabat Muhajirin iku persaudaraan. Lah persaudaraan ekstrim. Ora kok kita sing mesti dapat keuntungan mboten. Di antarane saya cerita Al Habib Zain bin Smith, beliau ngendikano wonten sahabat Muhajirin asline Mekah, hijrah ning Madinah, asmane Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf. Piyambake niku dipersaudarakan oleh Rasulullah dengan sahabat Ansor namanya Sa'd bin Rabi. Nggih. Dadi ana sahabat Ansor jenenge Sa'd bin Rabi. Itu dadi persaudaraan. Lah di antara poin-poin persaudaraan itu satu dalam urusan keuangan. Karena nggak mungkin sahabat Muhajirin moro ning gone Madinah nggo duit. Semuanya ditinggal ning gone apa? Mekah. Yang kedua di antaranya adalah soal istri. Mulane Sa'd bin Rabi, sahabat Ansor iku nawani ning gone Abdurrahman bin Auf. Aku duweni duit sakmene. Sing separ kanggo sampean. Aku duweni bojo loro. Sampean milih sing sampean seneng endi? Engko tak talake, engko nek wis idahe wis bar sampean rabi. Sampai koyo ngono. Iku sahabat Ansor sing tawa-tawa. Tapi ditalak dhisik ta? Nggih. Ditalak, engko nek idahe wis bar sampean rabi. Tapi jawaban Abdurrahman bin Auf, aku ora butuh kuwi kabeh. Sing tak butuhno saiki, tolong tunjukkan saya pasar Madinah endi. Nggih. Jadi beliau tekan Madinah, iku sing tak pikir ora kok masjid. Malah sing tak pikir pasar. Iku Abdurrahman bin Auf. Karena kalau yang masjid itu rasanya Kanjeng Nabi, orang urusan itu apa? Abdurrahman bin Auf. Akhirnya Abdurrahman bin Auf ditunjukkan oleh Sa'd bin Rabi, ditunjuk no pasar Madinah. Bareng nyawang pasar Madinah, tuh penguasa-penguasa pasar kok ternyata orang Yahudi, gak terima deh. Akhirnya saking ulete piyambake ekonomi ini apik nggih. Di antara beliau terus Tolha, Sayyidina Utsman, iku ekonomine apik-apik. Nggih. Wis pokoke perkembangan keuangannya banget apik. Lha iku di antara resep Abdurrahman bin Auf sing nate dipun critakake kalian Habib Zain bin Smith. Abdurrahman bin Auf tahu ditakoki. Sampeyan kuwi kok nek bisnis kok maju terus piye resepe? Resepe lho ya. Teh jawab kalau Abdurrahman bin Auf. Nggih. Ya teh jujur teh jawab apa anane. Ora kok teh rahasiakno. Ini resep khusus ora nggih. Mumpamane jatah rezeki mbok pepe sampean-sampean detail kaya apa. Iku nek pancen apa pawaan-pawaan fakir ya ora bakal ketulungan lho ya. Terus Abdurrahman cerita apa nih? Resepku ngene lho. Aku nek transaksi. Iku aku mau istilah utang utawa ngutangi. Nggih. Istilah utang utawa ngutangi betul iso. Dadi nisbate umpama nggih, sepeda motor rega 15.000 yo cash. Umpama aku sing dodolan sepeda motor, ya, sing tuku kudu cash 15.000. Ora oleh nek kredit barang gak oleh. Iku resepe Abdurrahman bin. Lah nek kredit ora rawan kok. Bayare mau 700.000. Bar kowe ra gelem bayar, go mlayu kok tekan ndi. Kan ya ora rawan kelangan sakmono akeh nggih. Mulane Abdurrahman bin Auf mboten kersa. Semono uga ketika Abdurrahman bin Auf iku tuku barang.
Semisal Abdurrahman bin Auf tuku sepeda motor, regane 15.000 yo tek cash. Iku resepe sapa? Abdurrahman bin Auf. Terus yang kedua, beliau kuwi nek mikir keuntungan ora mulu-mulu. Nggih. Abdurrahman bin Auf mikir keuntungan ora mulu-mulu. Sampai tek ceritano ning gone kitab-kitab sejarah. Nate Abdurrahman bin Auf kuwi nggawa unta. Nggih, nggawa dagangan unta. Unta kan ana keloane. Cara gampangane regane 30 juta saiki. Tek gawa ning gone pasar. Baru tek gawa ning gone pasar, tek nyambung regane 30 juta. Kejaba keloane. Maksudnya piye? Keuntungannya Abdurrahman bin Auf yang keloan tok kuwi. Dadi duite yang balik 30 juta, mau tukune karo gawa keloan, saiki piyambake berarti mau keloan tok kuwi. Tapi itu dilakukan oleh Abdurrahman bin Auf. Iku jawabannya Abdurrahman bin Auf. Tapi nek sampean nyameng ngene kok ora siap nglakoni gitu. Mosok pegel-pegel gawa durung bensine barang jarene. Tapi kayak aku mau cerita di antara resep kesuksesan Abdurrahman bin Auf yang diungkapkan beliau langsung ya. Yang diungkapkan beliau langsung ya. Jadi ada Aus, ada Khazraj ya. Itulah yang menjadi kekuatan besar orang Islam dengan apa? Ning Madinah ya. Oke. Di antarane meneh teng mriki disebutno wa iyatukum usara kifatuhum. Nggih. Aneh nggih, aneh. Wau tak critakno Bani Quraidah karo Bani Nadir kuwi dulur tapi tukaran terus, nggih. Tapi aneh, nek ana sing saka Bani Quraidah ditawan, kok Bani Quraidah ora kuat bayar dendone, Bani Nadir sing nanggung. Dadi nek wayahe perang Bani Nadir ngelawan Bani Quraidah lawan Bani Nadir. Tapi nek salah sijine ana sing ditawan, sing bayar iku dulure. Kan yang lucu, sing goroi Bani Quraidah ditawan iku Bani Nadir, tapi sing bayar denda ya Bani Nadir. Ki apa-apaan iki. Sombong, kan lucu-lucunan wong Yahudi. Lucu-lucunan. Tapi gak wonten wong Yahudi iku wonten wong pinter-pinter nih. Kanjeng Nabi berulang kali tes ini wong Yahudi. Nggih. Sing ngetes wong Yahudi. Tahu Kanjeng Nabi niku santai-santai nggih, santai-santai saling sahabat. Ono wong Yahudi paham betul tentang sifat Kanjeng Nabi. Di antara sifat Kanjeng Nabi kuwi, Kanjeng Nabi nek takoki masalah roh, nggih. Masalah roh. Iku Kanjeng Nabi enggan komentar. Nggih. Soalnya ning Al-Qur'an sampun qulir ruhu min amril rabbi. Nggih. Qulir ruhu min amril rabbi. Roh iku urusan pangeran. Dadi Kanjeng Nabi nek takoki masalah roh iku enggan menjawab. Lha iku wong Yahudi ngerti. Lah pada saat Kanjeng Nabi santai-santai bersama dengan para sahabat, ono wong Yahudi pengen ngetes Kanjeng Nabi. Ya ono wong Yahudi loro ngetes Kanjeng Nabi, jajal sampean takok ning gone kuwi lho. Muhammad, takoki roh apa? Kok ora iso jawab. Padahal soalnya wis ngerti. Akhirnya takok. Ya Muhammad, mahwa roh apa? Kanjeng Nabi mboten iso jawab. Soalnya panduan Al-Qur'an wis kaya ngono. Qulir ruhu min amri rabbi. Tapi dengan Kanjeng Nabi tidak menjawab, wong Yahudi ku ngerti persis bahwa itu pancen Nabi. Umpama Kanjeng Nabi jawab, malah mereka gak mantep nek Muhammad iku Nabi. Dengan Kanjeng Nabi gak jawab, mereka tahu oh ternyata bener. Nabi ku enggan komentar tentang roh. Wong zaman akhir wong Nabi ora patek bahas roh. Kita senengane bahas roh. Malam Jumat mulai pilih anak putune. anak putune ngopi sak. Sing liyane tahlil, ya anak putu kok ngopi piye? Salah didik kok piye. Wa iyatukum musaratu fatun. Afatu minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Afatu minuna mongko ana ta padha iman sapa sira kabeh bi ba'dil kitabi kelawan sebagian kitab. Wa huwa utawi ba'dil kitab iku al-fida iku nebus tawanan. Wa takfuruna lan padha ngufuri sapa sira kabeh bi ba'dil kelawan sebagian kaliya wa huwa utawi ba'dun iku tarkul qatli ninggalake materi. Wal ikhraji lan ninggalake musir wal mudhaharati lan ninggalake saling bantu kemaksiatan.
Fama jazaa'u may yaf'alu dzalik. Fama mongko iku apa jazaa'u man utahe balesane wong. Fama jazaa'u man mongko ora ana utahe balesane wong. Yaf'alu kang nglakoni sapa man dalika ing mengkono-mengkono tu'minu nabi ba'dil kitab fatakfuru nabi ba'din minkum saking sira kabeh ila hizyun kejaba iku ina ai hawan tegese ina wadulun lan ina fil hayati dunya ing dalam kehidupan dunya. Waqad khuzulan teman-teman den ina kono sapa wong Yahudi bi qatlil Quraidah kelawan den patenine Bani Quraidah. Wa nafyi nadhiri lan den usire Bani Nadir ila Syami marang negara Syam. Wa darbil jizyati lan bayar pajak. Nggih, wa darbil jizyati lan bayar pajak nggih. Dadi ngene lho ya, iki aja kok sampean terus semena-mena terapno ning Indonesia wong Islam membayar pajak bareng boten nggih. Dadi ngene lho. Iki tak terangno kaitane kalian pajak ben sampean ngerti nggih. Soalnya aku itu ya seneng bahas fikih itu seneng. Minimal sampean ngerti oh iki asli hukum ngene. Aja tersesat nemen-nemen. Tersesat nemen-nemen nggih. Mung kadang perkara sing halal jadi haram, sing haram malah jadi halal kan merawasi. Jadi jizya ngeten nggih. Orang-orang kafir itu ning gone Islam terbagi menjadi beberapa kelompok. Ada kafir harbi. Kafir harbi itu kafir yang di situ tidak di bawah naungan pemerintahan Islam melawan orang Islam. Itu namanya harbi. Jadi tidak ada perjanjian dengan pemerintahan Islam. Lah kalau kafir harbi sampai patah ini butuh nopo-nopo. Tidak harus yang membunuh adalah pemerintah. Yang kedua ahlu zimmah, kafir dhimmi atau istilahnya kafir dhimmi. Kafir dhimmi itu orang yang memang sudah perjanjian, ada perjanjian dengan pemerintah. Lah, sing kafir dhimmi iki wajib bayar pajak. Nggih, wajib apa? Bayar pajak. Pajaknya tahunan. Sing bayar wong lanang kok. Jadi semisal ana wong lanang duweni bojo 4, duweni anak 10. Kepala keluarganya sing lanang, sing bayar siji tok. Ora kok sak omah per orang bayar mboten, tapi yang bayar cuma satu tok. Lah bayare piro? Sesuai kondisine wong kafir itu. Kira-kira sugih utawa miskin utawa sedeng. Nggih, utawa sedeng. Boleh. Jadi nanti ditentukan seperti itu. Itu adalah ahlu dhimmah utawa kafir dhimmi. Iki wajib bayar pajak. Tapi tahunan ya, tahunan. Terus wonten malih kafir muahad. Kafir muahad itu adalah orang kafir yang di situ melakukan perjanjian dengan pemerintah, bukan individu rakyat Islam bukan, tapi kepada apa? Langsung pemerintahan Islam, tidak melakukan genjatan senjata selama beberapa bulan. Ya, selama beberapa bulan. Lagi. Lagi orang bayar pajak, betul bayar pajak ya. Karena nanti kalau memang masa yang ditentukan sudah habis, maka harus perjanjian lagi. Ya, harus perjanjian lagi. Yang terakhir ada kafir mustakman. Kafir mustakman itu orang kafir yang meminta jaminan aman dari individu rakyat Islam. Jadi umpama sampean gadai kanca Kristen. Kanca Kristen sampean ngomong bisa Kang tulung aku jamin aman ning negara sampean. Ya wis. Aku wani jamin ya wis. Berarti orang Islam enggak boleh mengganggu dia. Intinya dari sekian orang kafir itu sebenarnya yang harus dilawan cuma satu komunitas, yaitu kafir harbi. Lagi kafir apa? Kafir harbi. Itu pun ada panduannya. Ada panduannya seperti ini, misal umpama ono wong Islam kemudian melakukan peperangan terhadap orang kafir. Itu ada panduannya. Sing sampean lawan sing lanang. Sing itu ojo. Paham nggih? Wanine karo wong wedok. Cemen ya. Sing sampean lawan adalah orang laki-laki. Itu pun yang sudah balik, sing bocah cilik jarno. Wong wedok jarno. Kalau ada tokoh-tokoh agama mereka kok melakukan ibadah ya biarkan. Karena tidak ada sangkut pautnya. Seandainya kita ternyata melakukan peperangan karo wong kafir ning gone tempatnya mereka. Dan banyak tempat-tempat ibadah mereka, gereja yono atau wihara yono, ya biarkan saja tempat itu, jangan sampai rusak. Itu diantara panduan-panduan Islam.
Terus meneh ojo sak genahmu. Terus sampean pewerang wet-wet apa wae sampean ketok ya aja. Yang menjadi sasaran kita cuma satu, yaitu wong lanang. Lah kemudian dalam hadis iku ono keterangan kadang ono wong Islam mateni wong wedok kafir. Oleh ta ora? Tergantung. Kalau orang perempuan ini dijadikan sebagai perlindungan orang kafir yang laki-laki, maka boleh kita membunuh. Tapi selama tidak seperti itu, maka kita tidak boleh membunuh apa? Perempuan. Wes paham ya? Lagi pula ya nek umpama sampean perang menang, wong wedok ya dadi budake sampean. Kelan keloni ora apa-apa kuwi. Ndak tenanan halalan thayyiban. Halalan thayyiban. Jadi masih banyak aturan nggih. Masih banyak aturannya nggih. Orang kemudian ngobong-ngobong mboten nggih. Jadi sampai nek perang melawan orang kafir itu banyak panduannya. Nggih. Banyak panduan. Gak iso ngawur. Lah kadang ono sahabat-sahabat yang ngawur. Contoh di antaranya Khalid bin Walid. Iku pertama kali masuk Islam ngawure ora kaprah. Wong kafir sampai tek babati. Tapi pada akhirnya dididik Rasulullah sukses akhirnya. Tapi ya ngawur pertama kali. Wonten malih ini boten lepat Usama bin Zaid. Usama bin Zaid itu mendapatkan gelar hibbi Rasulillah. Wong sing tik senengi Rasulullah. Nggih, wong sing tik senengi Rasulullah. Lah ternyata nanti Usama bin Zaid itu perang melawan orang kafir. Wong kafir sudah terpojok. Pada saat terpojok ternyata wong kafir ngucapno la ilaha illallah. Tapi gara-gara Usama kuwi nggadahi ya mungkin bisa dikatakan suudon, wong iki ngucapno syahadat gara-gara pengen gen gate pateni. Akhirnya pateni. Lah informasi seperti kejadian seperti itu terdengar oleh Rasulullah. Akhir Usama seneni Rasulullah entek ngamek. Sampai beliau ngendikano Usama ngendikano ning gone piyambak. Aku rasane koyok pengen dadi wong Islam anyaran. Dadi Islam sak mono suwene, Islam sak mono suwene koyok-koyok ora ono manfaate setelah membunuh apa? Wong kafir sing ngucapno la ilaha illallah. Dadi ono panduan ora kok sak genahe mah perang-perang ora. Terus malih teng Indonesia iku wong Islam ya ono apa? Pajak nggih. Ki aja salah paham ngeritik pemerintah terus nggih. Kadang yo apik-apik barang. Tetep ono sing apik. Ngeten nggih. Pemerintah itu boleh menarik iuran dari rakyatnya atau tidak? Engko sing dadi perangkat-perangkat desa muga-muga ora sing krungu iki. Kok maju terus malah repot. Dalam kitab Qurratul Uyun, Qurratul Uyun yang menjelaskan tentang fatwa, itu seorang pemerintah kalau memang dalam kondisi baitul malnya, uang kas negara tidak stabil, catatannya uang kas negara tidak stabil, itu boleh menarik iuran dari rakyat. Boleh menarik iuran dari rakyat, menyesuaikan kemampuan rakyatnya. Gak iso dibres kabeh mboten saged. Sing sugih ya 100.000, sing miskin ya 50.000, apa 100.000 mboten saged. Kudu lihat kondisinya apa rakyatnya. Tapi yang jelas penarikan itu diperbolehkan. Jadi umpamanya pemerintah membuat sebuah kebijakan, rakyat setahun sekali bayar sakmene. Mboten napa-napa. Tapi kalau memang kondisi baitul malnya tidak stabil, uang kas negara aja gampangnya apa tidak stabil. Kalau uang kas negara kok ternyata apa? Stabil. Kemudian ada kajian lagi, kira-kira pemerintah isih oleh narik atau orang. Ternyata dalam hal ini dilihat dari unsur maslahate. Nek maslahate kok sekiranya narik boten napa-napa. Tapi nek maslahate boten narik, maka gak usah apa? Menarik. Karena baitul mal atau uang kas negara masih dalam kondisi apa? Stabil, nggih. Nah, repot engko tekan kono korupsi, urusane guri. Sing jelas ki aku pengen bahas pemerintah oleh narik ning gone rakyat utawa apa? Utawa ora. Mungkin wa yaumal qiyamati lan ing dalam dina kiamat yuraduna til bali'ati sapa man yaf'alu dzalik ila asyadil adabi marang banget siksa wa mallahu lan ora Allah
bi ghafilin iku kang lali nama saya perkara ya'maluna kang padha agawe terus sapa man. Lafat ya'maluna bil ya'i kelawan ya wa ta'ilan lanta ulaika alladziina ishtarawul hayata dunya fil akhirah fala yukhaffafu 'anhumul 'adzab wa lahum yunsarun. Iki malam Senin tulung teko ning gone omahku kabeh ya. Ya ngaji ya ana tasakuran sithik. Nggih. Ya sithik kok akeh omahe ana tasakuran. Yes, undangan semasa surat-suratan barang ya. Malam Senin nggih, malam Senin. Khusus sing ngaji ya, sing ngaji kene ya sing ngaji ning ngene apa? Ning ngene masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.